Bu enteni yo Mas. Guys, desa iki masak sampai Pak Su mantuk sawah iki urung mateng. Soal iki kan yo isek duwe apa? Blendrang sayur gori. Iki tak panasi. Lah Pak Su bar tak tumbasno gethuk wis gawe sarapan. Dadine desa iki santai balesi komen-komentar. Pak Su sampai mantuk, guys. Kok mateng kok. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tak sambil masak, tak sambil cerita-cerita ya guys. Nesek komore. Jadi desa iki sekesuk, maksudnya esok iki pagi hari ini iki balesi komentar-komentar. Lah kok sing komentare family online semuanya ki tak bales ki kena, tapi kok komentare Ibu Rosmiati ki yang tak bales ki balik terus ngono guys. Tulisannya mang yo koneksi servis piye ngono, dadi balik terus gak iso di komen. Ngono ki kena apa ya Mas? Aku yo kadang heran ngetek tak tutul sampai ping suwidak jaran ki yo balik terus iki. Piye yo koneksi servis ngono lho 404 ngono apa piye ngono terus iki gak kena. Terus liyane kena kabeh sing gak kena nggone Bu Rosmiati mang tok. Lah ngono mikire kok gak ngene. Kena apa ya nggone sing nggone wong-wong dibales kabeh, family online semuanya, tapi kok nggonku gak dibales. Kok tak Ibu merasa ngono ya Bu, tapi ngapunten nggih, kuwi kan wis berusaha tak bales, tapi kok balik terus. Koneksi servis Anda piye ngono lho. Tulisane iki ngono iki pokoke balik terus ae. Jadi desa iki yo bingung. Kok sijine tak bales, sing sijine kena apa sing nggone Ibu iki kok gak dibales ngono. Tapi wis enek sing ning kolom komentar mung Ibu komen tak balesi kena. Wis ayem yo guys dhisik yo. Ngundang jenenge piye yo guys. Desa iki yo serba repot, sijine dibales, sijine kok gak ngono. Sang mikir iki kena apa aku. Padahal iki wis tak balesi lho guys, tak berusaha tak balesi. Iki desa mau masak oseng-oseng mie guys, tak campur apa iki sawi nggih, sawi putih. Terus apa? Wortel. Terus tak irisi lombok, brambang, bawang, tak masak pedes. Jadi mie iki wis tak uleti kecap, lada karo apa kuwi? Masakku. Iki wis cukup iki guys. Cukup. Terus asin wis koyo sik diadel. Adel iki koyo kurang mambu. Koyo kurang akeh. Iki berisik perkara swara traktor. Jenenge sawah etan iki traktor ki nek piro Mas? 3 apa 2 iki. Bene kok koyo ngene. Berapa pakai kok suara? Suarane koyo motor mabur. Masuk kak kerja besar. Sapa? Enggak, saya sapa? Ya aku. Di ngonokno sapa? Buang-buang kak kerja. Nah yo nek wong sing apik kan yo ngono yo Mas. Kok gak kerja ngono kan jadi wis bar nek tekoke apik yo dibales apik, guys. Lah tapi nek apa kuwi desa iki sebenarnya yo. Sebenarnya iki nek gak dirusui ngono desa iki yo gak mikir nek terus aku gawe konten ngene-ngene ngono. Jane iki yo ngono, guys. Tapi yo dibalik semua itu yo jenenge wong sabar kan yo enek watese. Jenenge pisan pindho ping 3 sabari nek ora kena yo panggah kene melok. Iya yo guys. Suarane melok banter. Ya urung bar. Lah urung bar kan karek saitik ya. Kan Pak Suki sakjane kerjane pucuk-pucuk ki yo urung bar, guys. Tapi
berhubung kuwi karek saithik, maksude iki ora nek sedina ki wis rampung. Lah iku cuma dijupukno wong loro karo anak-anak nggih. Terus lek pri karo lek pri cilik, lek pri gede karo lek pri cilik. Dadine Pak Suwi yo leren wong karek semono aku tak ngamuk sawah, ngamuk tandur ngono, guys. Maksude iki lah kok enek wong teko. Biasanya kan kerja ning baon. Nek wong apik kan yo ngono. Lah apa wis gak kerja kok niliki sawah lho. Nek wong apik kan yo ngono ya, guys. Wong biasane yo kerja. Ya ora apa-apa lah jenenge wong urip ya tetep kerja, wong ya butuh mangan bendina, butuh nyangoni anak, butuh apa kuwi blonjo, ya tetep kerja ki ndi sing enek duwike ngono lho, guys. Ndi sing cepet entuk duwit ki ndi ngono. Nek wong meskipun wong kuwi sugih mblegedhuk kaya apa cek tetep kerja. Nek wong iki nek urung mati kan ya urung leren kerja ya, guys. Meskipun wong ki wis tuyuk-tuyuk lho, pikirane kuwi cek pengen semangate iki cek pengen ya aku kok gawekno anak ngene yo. Jane yo emoh kon melok anak kon ngono yo cek panggah piye yo pengene iki kerja. Ngono lah, tapi wong jenenge wong akeh yo, guys. Wong kan kehidupane yo beda-beda, ekonomine wong kuwi yo beda-beda. Tur cara goleke dhuwit lah ya tetep beda, ya enek sing rekoso, ya enek sing penak, ya beda karo sing wis berpenghasilan tiap bulan semene juta, tiap bulan semene juta kan ya beda ya, guys. Makane wong ki nek dipikir nek urung tau rekoso urip mulai dari nol, ya ngono kuwi. Maksudnya iki ngatain wong ya gak duwe kira-kira ki engko ki nusuk perasaane wong gak yo. Iki kan wis berpenghasilan tetap. Dadi wong urung rasakno iki rekoso, carane golek dhuwit ki ngene. Bagi dhuwit ki piye, sane cukup kanggo saben dinane. Ngono kuwi kan urung iso ngono kuwi. Dadi wong ki nek uripe serba kecukupan, serba mewah, golek dhuwit apa ki gampang yo. Cara maido wong ki yo saenake, guys. Tapi nek wong wis urip rekoso golek duit sehari-harine termo kaya ibarate satu hari 100.000 nggih. Lah iku nek diubetno sedina kuwi ya sakjane ya gak cukup, tapi cukup lah cukup kudune ya iso cukup. Kuwi nek wong wis kulino urip maksudnya urip ning desa ngene iki lho, guys. Golek duit ya darani susah ya susah, darani gampang ya gampang. Ku nek wong sing gelem kerja keras. Nek gak gelem kerja keras kok ya panggah uripe ngono-ngono ki. Tapi nek jenenge keluargaku ki ya, guys. Wong mergawe jenenge Pak Su kan biyen maksudnya kerja tani ki ya gak tahu. Lah piye wong setiap dalem paing mesti nggawa sapi, ora ketang 4, 3, akeh 5 tetep nggawa. Engko pasaran ning pasaran baru retang kuwi kan wage, paing pon wage 3 hari wis ning pasar neh. Engko ning ndi neh ngono terus ae lho, guys. Kok ning tani kan yo gak iso. Ngono. Lah berhubung saiki kok enek macete, maksudnya sapi kan yo mulai usum penyakit lato-lato iki sapi kan yo berkurang. Sing ngopeni lah yo panggah berkurang, ora enek wong sing ngopeni sapi iki jarang ngono lho, guys. Jadi wong tani iki arep tuku sapi lah yo pikir-pikir perkara penyakit lato-lato. Dadine wong sak RT kuwi sak kelurahan kuwi sing ngopeni sapi kuwi kena diitung. Dadine saiki yo kaya wong macet total. Jagakno mergawe blanteke kan yo gak cukup ngono yo, guys. Dadine iki real ngono lho, guys. Real video ki biasanya gak digawe-gawe. Konten ki yo apa eneke, omong Pak Su macet yo macet, mau nek lancar yo lancar, sampean kan yo ngerti dhewe to. Lah nek Pak Su lancar nek tak rewangi ning baron yo lah apa ngono lho, guys. Kan yo mburu cukup ngono. Sing penting kan awake dhewe kuwi ora eron-eroni tangga, ora eron-eroni dulur. Maksude eron-eroni iki utang sana, utang sini ngono lho, guys. Yang penting kan cukup ra cukup yo awake dhewe berusaha kerja sekuate semampune awak. Ngono kuwi, guys. Nek urip ning desa iki.
Lah wong karepe moh mergawe ngutang rono, ngutang rene. Kan yo mungkin jenenge nyusahno tangga, ngrusui tangga, ngrusui dulur. Kan suwe-suwe yo tetep di nganu wong, disiriki wong. Alah kuwi rene yo ape ngutang. Iki ngono ya, Guys. Mbok piye-piyene pekerjaan sing tak lakoni iki pekerjaan halal lho, Guys. Ora kok terus peh wong ning baon terus dibilang wong wis gak duwe duit ngono. Wong saiki iki rumangsaku malah wong sugih-sugih ku lho, sing do tumbas baon, do dikeki tebu, do dikeki jagung. Iki malah wong sing sugih-sugih kuwi. Ngono, Guys. Iki yo sekedar cerita ya, Guys. Tapi kan ceritane iki cerita awake dhewe, keluargane dhewe. Cara ngono ki kehidupane sehari-hari iki piye. Nek dhewe gak dirusui ngono yo gak bakalan dhewe iki gawe judul iki kok aneh-aneh ngono ki yo gak bakalan, Guys. Lah kok yo enek komen nek jerene nek dhewe nggawe judul ngono kan kok reviewne tambah akeh sing delok akeh. Kuwi delku ki ning kuwi, Guys. Aku asline iki gak duwe pikiran sing teko kuwi. Meskipun video kuwi ape didelok, ape ditonton, ape ora iki dhewe butoe iki gawe video. Ora mengharapkan iki kok tak gek judul ngene. Terus sing delok ku akeh ben ngono iki ora duwe pikiran teko kuwi, Guys aku. Mosok nek wong ora di ngono wong ape gawe-gawe ngono. Ucapan iki lho, Guys, doa. Wong ki aja wedi karo awake wong, wedi iki karo awake dhewe, karo Gusti Allah. Meskipun wong gak ero, sing ngomong awake dhewe iki yo ngerti, Gusti Allah ku yo gak turu. Yo gak sare. Jadi wong ki sing dipercaya ki apa? Omongane, ucapan. Ucapan iki adalah doa. Mosok dhewe nek gak dingono wong ape gawe judul, gawe sing ngono kuwi. Yo diseneni wong, Guys. Yo panggah ditapuki wong kok lambeku. Ngono lho yo. Tak loloni gawe konten seadanya ngene, kadang isek salah, kadang isek kleru, kadang isek dikomen ngono ngene. Sing bener iki sing ndi yo, Guys. Apa meneh kok dhisik. Ngono ki jenenge kebohongan, Guys. Kebohongan ini akan mempersulit diri kita sendiri mencari rezeki. Ya nyandung ngerimpet, golek rezeki lah seret. Jadi yo opo adanya. Jirene iki mang familene yo enek sing nuturi dhisik, Guys. Maksudnya iki yo ngandani. Meskipun ngono lah yo aja dikonten dhewe cukup ning jero ati. Lah tapi ning jero ati iki sabar ki enek patese. Pisang pindho ping 3 ibaratnya wong kelek ngono karek ketok kuncunge lho, Guys. Yo kene genten melok mbrontak suara ngono. Dadine wong dimber-berno ki malah nglunjak. Ora malah sadar malah nglunjak. Nek sadar yo malah alhamdulillah nggih. Nek umpama ndelok video dhisik kok oh wong ki ngene-ngene, berarti yo ben krasa, ben sadar ngono lho, Guys. Jadi wong golek rezeki iki nek sing bener-bener kira yo barokah ngono lho. Dadi niki ora kur-kur akeh rezeki tapi kok yo entek terus. Dadi gak barokah jeneng iki. Meskipun kuwi rezeki puluhan juta, jutaan juta ya ibaratnya ratusan juta. Tapi nek secara golek iki yo gak halal. Duit kemah yo melayu terus ya, yo melayang terus mbuh kuwi iki. Sing tak karepno kan gak ngono nggih. Sing tak karepno kuwi keluarga bahagia, keluarga cemara, sejahtera ngono lho, Guys. Jadi konten kuwi yo aku ki mas aku yo selama aku ngonten ki yo gak pernah gawe judul ki terus aneh-aneh ben wong ki do menggelegar ndelok video kuwi yo gak. Gawe judul kuwi yo tentang apa isi konten kuwi mau. Mosok kontene ngene tak gawe judul ngene. Aku yo diseneni wong oke suwe-suwe ditapuki wong nyonyor lambeku iku. Ngono. Direwangi konten real apa adanya kehidupan sehari-hari. Umpama kerja ning baon ya wis apa adanya ning baon. Kok ning omah ya wis tak gawe ning omah, kok ning sawah wayah tandur wayah apa ya panggah tak apa kuwi konten ning sawah ning anu. Aja kok peh
wis duwe mobil, aku wis duwe omah, wis duwe sawah. Ya nek emang nek wong desa kuwi ya guys pada umumnya kuwi beda karo kehidupan ning kota kuwi ya tetep enek bedane. Nek ning desa kuwi ya jenenge tabungan kuwi ora mesti ketok dhuwit ditabung ning bank. Kuwi nek wong desa kuwi gak enek. Tabungan ki ya cromene ditumbahno raja kaya lah ibarate kaya sapi, kaya wedhus. Lah iku tabungane wong desa. Terus kaya omah ngene iki ya guys nek ning desa kan cara mono jual beli rumah kuwi tetep dipindah ki kenek. Beda karo ning kota. Nek ning kota tuku omah ya tetep sak tanahe, sak omahe sak isine. Lah nek ning desa ki beda. Desa kan rumah kayu jati, meskipun ki dijual kenek dipindah. Dadi kuwi ibarate tabungane wong desa kuwi ngono kuwi, guys. Meskipun duwe omah duwe apa ki jenenge ki tabungan. Cara mono ki celengan bontot kanggo sangu tuweke sak wayah-wayah kok iki enek kepepete, enek piye kan iso adol sapi utawa wedhus iku mau. Beda karo ning kota nggih. Nek ning kota ki tabungan-tabungan uang. Dadine ning bank, ning ATM. Lah nek ning wong desa ki tabungane ora ngono kuwi, guys. Sekalipun entuk rezeki mbah iku panen jagung, mbah iku panenan pari, entuk pirang puluh juta. Panggah mlayune yo dicentelno ning Rajakaya, ning umpama kaya wedhus, kaya sapi, kaya pitik, kaya dadi engko kene awake dhewe lesu sawayah-wayah ki iso dibuka. Dadi kuwi bontot, guys, nek ngarani wong desa nggih. Wong ki nek iso piye yo, guys? Ibarat kata iya cah kehidupan ning desa ki ngene, iya cah kehidupan ning kota ngene. Desih ki sing urung pernah ngalami kehidupan ning kota ya aku wis tau ngrasakno, guys. Wong ning kota kuwi ya ora nek wong ngekeki jabake nek gak kerja keras dhewe. Beda mbek ning desa. Ning desa sayuran gak duwe, tanggane duwe melok mam. Cara ngono kok nek trimo dong sapah, lompong, kangkung, bangsane godhong telo rambat, apa gedang, kates, apa papaya iki pokoke apa ae nek tanggane duwe njaluk oleh. Lah ning kota sing mbok jaluki sapa? Nek gak kerja keras kan yo gak iso mam, ibarate ngono, guys. Nek ning desa ki gak, nek ning desa uripe kuwi maksude silih berganti, rukun. Kuwi nek wong sing apik, nek wong sirik yo ngono kuwi mau. Yo wong sirik yo ngono kuwi mau. Wong sirik kuwi ora nek obate. Yo panggah ngono kuwi. Engko tanggane duwe, dhek yo golek permasalahan. Piye yo bingung tanggane duwe ki malah bingung. Lah nek dhisik gak ngono kuwi. Wong ki nek gak kulino ngurusi urusane wong ki mangkane yo aja sampai yo, guys. Nek udah bilang mindalik nek iso aku sak keluargaku sak anakku ki nek iso yo urip yo apa adanya. Tanggane tuku mobil yo alhamdulillah awake dhewe melok seneng. Sawayah-wayah kene membutuhkan yo disater kan enek ida. Cara njaluk tulung kan yo enek. Malah melok seneng, guys. Ora kok kene terus ngumpul anu munggah mendhuwur piye ngene-ngene. Lha wong adol mobil-mobilku dhewe kok do dienggo perkara. Lah saiki wis kere mobile didol, wis gak duwe dhuwit lho. Mungkin kata-kata apa? Aku apa yo ngrusui sampean apa piye? Aku ki yo masaku ki dadi wong ki yo gak tek terus gawe masalah, gawe onar ngene ki yo gak iki, guys. Malah suwe-suwe ki saya suwe kok nek wong meneng kok suwe-suwe malah nyelot diinjak-injak harga diriku. Kuwi lho aku sing tak anu kuwi. Meneng tapi nek menenge meneng bacot kuwi nek gak sithik-sithik diwaneni yo ngono kuwi. Menenge ki meneng diinjak-injak. Saya suwe saya ngelunjak. Iki guys, ya ngono kuwi. Makane nek iso urip ki aja sampe ngurusi urusane wong liya. Umpama krungu masalahe wong liya kuwi ya wis bah-bahno wong urusane kono dhewe. Maksude iki ditanggung-tanggung dhewe. Dadine ngono. Pak Su kuwi ya selama aku dadi bojone Pak Su kuwi, selama iku ki mendingan kerja apa cukup ning omah daripada metu entuk masalah. Ngono kuwi, guys. Ora nek wong bayar, ora nek wong ngekeki juara, kecuali swara kono ditukno kene kan dadi perkara.
Kuwi nek prinsipe Pak Su mbiyen mula selama dadi bojone isih ngono kuwi. Mending cukup ning omah daripada engko metu nongkrong mulai-mulai untuk apa berita ngene ditukno si A kono si A kene. Ku malah gak oleh guys nek karo Pak Su nggih. Oh ya ngono ki mau, aku lah yo jarang keluar rumah guys. Jarang nek gak pas blonjo apa pas butuh ning ndi iki dolan kuwi yo gak pernah. Mending rebahan ning omah, wiritan sholawatan ngono kuwi wis cukup. Jane iki yo nek kaya Pak Su ki masih ape di ngono ngene wong kuwi yo wis cukup duli ngono yo. Tapi jenenge menungso iki, guys. Jenenge menungso kuwi yo sabar kuwi ki enek watese. Ora kok terus berno ngene-ngene ning kuping lah keri, ndungokno ki yo keri. Wong ngono kuwi nek sekali-sekali nek gak diwaneni kuwi yo sese nyelot ngunjak, nyidaki patak ngene lho. Ngono. Dadine yo wis ngono kuwi. Makane yo desih ngantek omongan kaya ngene iki ya mergo enek sing ngrusui. Nek aku gak dirusui ya gak bakalan aku gawe goro-goro sing kaya ngene iki gak, guys. Tak nggo apa le golek dhuwit iki ibarate golek dhuwit sing halal. Kok enek sing ya lumayan lah deh di ngonokno wong kena nggo judul konten. Ya Allah, Gusti ya. Lah umpama nek gak ngene no judul liyane iki apa gak ya akeh. Golek judul lah ki yo akeh yo gak pokok judul iki cuma. Lah tapi yo bangeten wong sing ngarang-ngatai ngono iki yo bangeten ngono lho. Kaya wong wis gak duwe etika, umpama dheke sing di ngonokno wong ki apa ora yo mangkel ngono lho. Jek ora menawa wong ndi ora mangkel nek di ngonokno wong, guys. Tak takok aku. Masih wong kuwi sabare wong menenge wong tetep ning jero ati iki lho, masih ora mbok jolno tetep unek-unek yo nek wong. Alah liyane aku ngono ndra wis kepruk-keprukan. Tenan ki liyane Pak Su wis kepruk-keprukan iki. Parani. Tau wis. Tapi kene ya wis wong kene piye maksude dibilang kere wong ya sugih. Alhamdulillah aku ki cek diparingi sugih, guys. Sugih sehat. Sugih wis pokoke dibilang sugih wis alhamdulillah tak amini. Amin. Aku nyatane sugih tenan. Nyatane yo mangan gak kekurangan. Wayahe bature mam iso mam iwak, aku yo ora ketang arang-arang yo iso mam iwak. Iso mam tahu tempe, blonjo ora apa kuwi utang-utang ngene tanggane ngene wis alhamdulillah rabbil alamin jek diparingi sehat, jek diparingi kuat, munggah jurang ning baon, iki alhamdulillah. Mangula nggih. Wong ki nek wong berkecukupan, duwike akeh. Ki umpama nggih, umpama aku dhewe diganjar ngono aku yo moh, guys. Mendingan aku diparingi sehat, golek-golek lah gak masalah. Sing penting aku iso cukup. Ngono. Wong kelebihan harta kuwi yo nek rumangsaku yo gak penak. Maksudnya gak penak ki apa? Ujiane lah ki panggah. Yo urusane wong gedhe yo gedhe, yo panggah enek ae ngono kae. Tapi nek rumangsaku prinsip kehidupanku yo nek wong cukup kuwi aku diparingi awak sehat sak keluargaku sak anak sak putuku. Lah kuwi mangan kudu mang bakso enek iso sing tak nggo tumbas enek, kudu mangan mie ayam yo enek sing tak nggo tumbas, kudu ngene penting karo tangga teparo ki aku gak marai elek ngono lho guys, gak marai srekel, gak marai rusui. Mangan apik enak ra enak tak golek-goleki dhewe. Wong mangan enak kaya apa ya? Maksude kaya iwak sapi kaya apa? Ora enak wong nitik kuwi telek, pangananku enak iki enek. Ibarate ya panganan sing wis dipangan, ditokno ya wis ikhlas, ya wis ngono ki mang ora enak wong nitik barang kotorane awake dhewe iki enek. Mangan yo ngono, ora enak mendino kowe masak apa yu? Masak apa ngono? Masakan kok enak-enak. Enak ra enak iki sing penting ora ngrusui tanggane. Sing penting ape masakan enak ape gak enak sing penting iso cukup. Cukup gak cukup dadi aku wong wedok yo dikayakno Pak Su sedina 100 ibarate nggih. Cukup gak cukup yo aku kudu iso ngelola kayane bojoku ki pira. Sing tak nggo nyangoni anakku kira-kira pira, sing tak nggo masak kira-kira pira. Makane nek disalang kok kontenku kan aku gak pernah masak sing sekirane
walah koyo wong kota enak ngono kae ya guys, misale koyo apa kuwi lele, koyo gurami, koyo bangsane sing ngono-ngono kuwi. Kuwi asline ngono kok aku gak tau masak ngono ki apa guys. Yo gak do gelem. Koyo Dinda ki lele gak doyan, aku yo gak doyan apa neh. Lah sing Pak Su yo ngono. Misale kuwi nek wis adem, ketara amis, anggone amis kuwi yo gak gelem. Dadine mangan ki yo wis nek mbok delok kontenku mangan kan akeh-akeh sambel. Sambel yo wis ngono-ngono kuwi lah ibarate. Sayuran yo wis ijo-ijonan apa jarang sing demek kaya to iwak sapi, kaya iwak ayam potong apa iki yo pernah mam guys, yo pernah masak tapi kan ora saben dina nggih. Yo menurut kok apa kayane bojoku kemang. Mosok kaya 100 tak tukokno iwak, tak tukokno ngene lha engko terus sing liyane piye kaya apa ki kerukunan, kaya apa kan butuhno ngene guys. Mumet ki lah yo kotake wong wedok, isane cukup piye ngono. Nek aku ngono guys, prinsipku wong kehidupane wong kan yo beda-beda nggih. Yo enek sing golek rezeki iki gampang, genah ibarate. Yo enek sing sulit kuwi, tapi aku bersyukure iki ngene lho guys. Nek aku ngene mangan apa gak kekurangan, cuma sing kebutuhan sehari-hari iki kan misale jenenge wong dipandangan omahe jere ya wis keramik ngono lah, tapi kebutuhan sehari-hari kuwi kudu enek kemasukan ngono lho guys. Tetep ijek iso golek dhuwit, golek dhuwit iki cara ijek terus ae. Lah piye wong ya ijek ngopeni anak sekolah. Meskipun ora ngopeni anak sekolah, wong awake dhewe iki ya butuh mangan, ya tetep butuh golek dhuwit, ya kerja keras. Terus sampe jagakno sapa? Jagakno warisan ae wong tuwek ya butuh mam dhewe. Ngono nggih. Jadi iki gak aneh-aneh ngono lho guys. Kontenku ki asli sehari-hari iki ya konten apa adanya. Cuma nek aku nggak judul ngono merasakan family online iki kok ketoke nges ngono ning ati yo sepurane yo guys. Pokoke sepurane. Aku nek gak dingonokno wong kan yo gak gawe goro-goro kaya ngono. Dadine yo adem ayem. Misale aku kon gawe konten sing kirane hot deh ngono. Lah aku yo cerita karo Pak Su guyon nggih. Lah apa piye makene jog-jotosan saduk-sadukan aku yo ngono. Lha wong konten kok kon gawe sing hot sing piye aku ki yo gak nganu yo guys. Konten yo sing ngene iki apa adanya ngene iki pokoke sing penting ki yo awake dhewe iki iso njaga tutuk utawa lesan. Sing penting gak menyakiti orang. Gak gawe gelane liyan. Gak gawe piye yo guys, nusuk perasaane wong. Iki engko ucapan ngene tak ucapno ning wong ki kok wong ki kira-kira ki nesu apa gak ya, mangkel apa gak ya, mungkin tak pikir saurunge. Soale Pak Sulah nek ngajari ket jaman dulu mulai dhisik dadi bojone iki wis ngono iki guys. Utang klambi ku lho, utang klambi mendring, kreditan kuwi nek iso ya nek iso nglanjutno mendring ya monggo mek ya gak apa-apa. Kuwi ya ndelok-ndelok enek apa ora sing dienggo. Lah nek gak enek ya mendingin gak usah mek kreditan, nek gak iso mbayar sak gurine. Mendingan nek duit tumbas, nek gak ndek duit ya leren dhisik. Makane dhisik yo gak tau lho aneh-aneh sing ngono-ngono. Pernah arisan ibu-ibu apa ngono kuwi RT arisan lingkungan apa ngono kuwi wis gak pernah melok daripada engko nek aku gak iso bayar malah dadi omongane wong. Iki real ngene iki ngomong awakku dhewe guys, ora terus ngomong wong-wong ngene-ngene ngono. Wong ki nek iso ngrayang awake dhewe, maksude iso ngrayang kehidupane dhewe, kuwi yo aja sampe aku nyakiti kehidupane wong. Wong-wong ki ekonomi, sing penting ki ekonomi, guys. Nek ekonomi ki digawe genah, kowe tuku ngene-ngene nyawang wong cilik kuwi yo mangan kok ngono, mangan kok ngono, tapi nek sak waktu-waktu umpama kok sampean ki digawe sing terendah, maksudnya titik terendah ning ngisor kuwi yo baru merasakan. Tapi nek wong kuwi kehidupane wis mulai dari awal wis mulai golek duit genah ngene-ngene gong tau ngrasakno sing apa kuwi susah yo emang ngono kuwi. Dadine ngrendahno wong, wis kulino tutuke iki ngrendahno wong. Nek dhisik gak, nek dhisik insyaallah nggih. Wah meskipun kuwi wong tuwek ambune kaya apa, wong kuwi kemproe kaya apa nek dhisik iki rahap, dhisik panggah
wong ki mung tak rangkul tak sayu. Umpama awakku dhewe sing diganjar ngono ki ya belum tentu lho aku dicedhaki wong. Dadi wong ki aja jijik-jijik karo wong sing gak duwe. Dadi kabeh ki dirangkul ngono guys nek iso nggih. Nek iso lho nggih kuwi wong kan kehidupan cerita donya guys wijene. Isine donya. Ya wis ngono kuwi lah. Langit enek bintang, enek bulan, enek matahari yo. Mosok isine donya ya tetep aneh-aneh. Isine donya sak donya ki nek mbok pikir ngono kehidupan ngeti dhuwur gek nenteke guys. Yo ngeti iki sak ngisore awake dhewe. Awake dhewe jek iso mangan, jek iso alhamdulillah. Sak ngisore awake dhewe iki lho sing kekurangan mangan kuwi akeh. Dadine yo prihatin sing sak ngisore awake dhewe. Dadi urip kuwi ngrayang ning awake dhewe. Wong ki anggere wedi awake dhewe yo ape ngomong wong elek ngene yo pikir-pikir guys. Iki engko wong iku nusuk ora yo umpama aku sing entuk kejadian ngono kuwi piye nek gak enek wong sing terus dikata-katain ngono piye. Kudune kan iso ngrayang awake dhewe ngono. Ngono lho guys yo. Pak Su. Ki mine mateng Pak Su. Sampai Pak Su ngenteni iki wis mateng lho guys, ngetek dhisik ngetek cerita ae yo wis ngene yo guys. Iki entuk pirang menit tak anu isik untuk ditutup ngesisan. Walalah wis babal-babal iki guys. Durasine wis kliwat-kliwat. Ya wis ngono ae yo guys. Iki cerita kehidupan sehari-hari. Maksudnya ceritane awakku dhewe nggih. Ora ngungkap rumah tanggane wong iki cerita awakku dhewe. Ya wis ngono ae, semoga family online kuwi piye yo guys. Umpama kok enek kesalahane ucapanku utawa tutur kataku sing sekirane ora ngresepaken penggalih family online semuanya, yo keluarga DC lah mengucapkan piye yo minta maaf sebesar-besarnya. Pokok yo pangapuntene yo guys. Jenenge wong kan tetep duwe kesalahan, tetep duwe kekilafan, menungso yo nggone salah, nggone luput. Dadine yo saling memaafkan, saling piye yo guys? Saling memaafkan yo saling menghormati ngono kae lah intine. Engko rak rukun kabeh. Lah nek wong sing ngono-ngono kuwi ya wis masa bodoh kuwi ngono urusane karo sing kuwasa. Tapi kene berusaha tetap rendah hati. Ngono ya guys. Matur suwun sanget sing sampun nyupport keluargane DC, sing sampun dukung keluargane DC, sing sampun maringi kritikan utawa saran-saran sing ning atine DC kuwi ibarate ayem, tenang, dikai masukan ngene-ngene. Aku ki wong bodoh nggih, wong bodoh sekolahku kan disekolahi karo family online. Dadine yo dikai masukan-masukan ki oh yo nek ngene iki kleru, oh yo nek ngene bener. Dadine yo aku matur suwun sangat kagem family online semuanya yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri. Dadine iki yo donga dinonga yo guys. Desih isane omongan, ucapan yo wis ngene iki. Desih iki wong kasar, wong browak-brawuk ngono kae lho guys. Tapi nek desih kuwi nek gak diwarai, cangkemku kuwi yo gak terus tega ning wong kuwi guys. Asline desih iki wong gak tegaan, tapi nek diwarai ngono aku yo melok sakit hati guys. Sakit hati tenan pokoke. Ya wis muga-muga lah sing muni ngono ya tak dongakno kok aku gak dendam sama sekali. Pokoke ya tak dongakno keluargane iki tetep diparingi sehat, tetep dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, tetep rezekine lancar ngalir terus seperti air zam-zam. Semua family online yo ngono untuk ndongakno ya wis padha ae kabeh. Rezekine lancar tak kon apa kuwi usahane ya muga-muga sing do usaha tak kon do lancar. Usahane muga-muga ya kedepane iso sukses, lancar, sehat selalu, diparingi panjang umur. Ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.